Ora nang kene papane wong neter kateten. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab, wis resmi ya metu jero. Aja metu njaba. Kuwi jenenge dosa. Eh, sembuh ora omongan. Ayo metu cah, ayo. Aku ya nek kowe metu njaba, aku ya metu njaba. Ben padha. Ah, ora gelem tak bumi angus karang kadhemen. Ai ai blegegek kugek sadulita. Mel mel a a a a. Iki ora pangling anak-anakku sing wis padha sowan ngersani wong tuwa. Nala Gareng padha kandir harja sapraptamu tole. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Punala Gareng. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Rama sembahan kula. Iya iya. Cah bagus tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestune Bapak tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ing kasantosan amewahana kabagyaning gesang kula. Rama Rama Semar. Ya. Diprayogakne nggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Punala Gareng Bapak. Bapak Semar. Petruk slamet sowanmu neng Karang Kadempel tole. Wilujeng Pak. Bekti kula kunjuk ngersanipun Bapak. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Pak. Iya iya tak tampa. Anakku panenggak Petruk kantong bolong ora liwat pangestuku tampanana tole. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ing kasantosan. Diprayogakne anggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi Pak. Anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar, sesembahan kula inggih tiyang sepuh kula. Bagong anakku ragil sing bagus dhewe. Padha kandir harja sak praptamu Bagong. Pengestune Semar wilujeng. Bekti kula katur nggih Bapak Semar. Iya iya. Tak tampa cah bagus pengestune Bapak tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ing kasantosan. Diprayogakno anggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi Bapak. Anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karang Kadempel Bapak Semar. Iya iya. Mestine do kaget. Ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula. Sajake badhe wonten wigatos ing badhe dipun ngendikaken Bapak ingkang tinampi dhateng sangganipun para putra menawi kepak-kepak kawarang wadharing kathah. Ora usah aneh-aneh to reng kuwi. Iki wis kaya sok sowan ning kraton wae ya tata kramane ya Truk. Kepareng ambabarna ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mas Titu, Mas Tuti. Mas Tuti sabda panjenenganipun Bapak Semar Badranaya. Semantun iki kula nyadong dawuh Pak, enten rembag napa? Nek dipun parengaken Petruk nyadong dawuh, upami wonten ribet mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudari ribet penggalipun Bapak. Enten napa, Pak? Menawi Bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun Bagong omongane kula sagung nglantaraken, Pak. Kula gadah channel-channel ingkang bunganipun namung sekedhik. Nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun menapa sababipun Bapak ngempalaken para putra kepareng ambabarana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mas Tuti sabda panjenenganipun Bapak Semar Badranaya. Sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming pancen kepara nyata aku duwe niat, duwe gegayuhan. Ngelingi yen to aku ki dadi kamituwaning padukuhan Karang Kadempel. Mongko Umurku ki wis tuwa. Aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira. Lehku dadi dukuh ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode. Nganti saiki tak tawakke ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti lawan aku. Mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya. Nggih, menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho Pak. Mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng bapak menika, ateges bapak menika mboten tergantikan. Utawi bapak menika anggenipun ngesuhi para kawula menika lahir batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane bapak, gandeng dina iki aku kepilih meneh 2019 tekan 2024. Mula aku duwe niat kepengin gawe majuning desa Karang Kadempel. Sing dikersake bapak majuning desa Karang Kadempel. Kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki ming rembugane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak, sing semeleh dhisik atine. Mengko ndak malah duna dungkap ngono bakal nampa apa sing dingendikake karo bapakmu Semar. Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendra ingkang buswita rum kasilring samirana mre om sekar kadung lakoni mau ya wewangunan babakan batining para kawula sak desa Karang Kadempel. Ya kuwi manunggalake rasa, manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel. Sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padhang kuwi tentrem-tentreme ku yen sumanding sedulur, sumanding sanak kadang mitra kawruh. Mongko srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rowange, barang sing angel dadi gampang, sing abot wekasan dadi enteng. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung saumpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo, uripe ora bakal kepenak. Pesasat jagat iki sepo, sepi sepen ora eneng menungsa. Nggih. Ah, mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, wekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun. Pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe, merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe kuwi gampang nggone mbledos, yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang nggone bakal tiba utawa rubuh. Mula dasare kudu kuat, dasare kudu sentosa. Yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon nggone munggah saka ngisor tekan dhuwur, kudu setapak, kudu sak jangkah, ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur. Yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe. Kanthi cara mangkono kabeh bakal awet. Kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karang Kadempel. Tentreming desa Karang Kadempel tumular ana ing desa sijine. Tumuli tumular dadi desa sijine, tumular menang menyang desa sijine, mengko dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi tentrem, rong kecamatan, telung kecamatan gedene dadi Kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandhang dening Praja Ngamarta. Negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Napa sing dingendikake bapak menika kula mathuk, kula cocok. Lajeng kersanipun bapak nimbali dhateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dhateng anak-anak. Nek ngendikane bapak niku wis cocok. Kula nggih mathuk. Terus saniki anak-anak kadhawuhan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawuhan minggah arga mlebet wonten ing seganten, kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadhawuhan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, kuwi ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadhawuhan beto barang ngawrat. Sendika tentu kula becake, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadhawuhan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awit napa sing digayuh bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing dingendikake bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula sageh. Tumangan ki apa, Gong? Hah? Tumangan ki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan ki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencla-mencli ora? Bebasan kadhawuhan manjing segara kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir kemawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane. Ya mung aku tak kandha karo kowe ya, Tole. Nggih, kersanipun bapak. Jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desa kuwi tumuli dadi rancak nir ing sambikala. Waton Karang Kadempel ki linenggahan pusaka telu cacahe. Waduh. Pusaka telu cacahe. Iya. Napa mawon kepareng bapak kula aturi paring dawuh? Siji pustaka Jamus kelima sada, angka loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah telu ki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndorowati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ah nek ndi reng kowe reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa ki piyayine lembah manah andhap asor lila lair batin. Aku nyuwun pustaka Jamus lima sada sediane bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing pusaka pustaka Jamus klima sada tampanana. Langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya piyayine ngerti karo labuhane bapak. Mesti diparingke. Nyo Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Ya rada mayar. Sing nang Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut e aku. Ya saora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja, aja piye? Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku wonge getapan ta, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora tata panomane jajalan Bagong kere gedhi bal 27. Semar arep nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngapa? Aku iki aku sing ra iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, Oh, geger nang Mandura. Monggo Baladewa iki bolak-balik kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek kok. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Heeh. Nek nganti engko aku gelut duel. Wah, duel. Piye? Malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Amarta aku ning Ndorowati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung, kok ndak malah kedawa-dawa lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek Sirun Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu, kowe rak ndek keprigelan nyolong to, Gong. Kowe kok ngerti? Ngerti wae wong. Aku iki ming meneng tangga temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang ya? Wis. Bajigur iki. Oh, dadi kondang ya? Kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ah ming TV, ming TV, ming TV. Ming TV. Salahe aku nang omah ra ndek TV kok ana do bengok-bengok gayange ra jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane tak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning kan goleki rak langsung kecekel. Oh, kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Bala-bala disuwun nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cele piye? Piye goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Heeh. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala tampanono. Pancen Semar gedhe. Lelabuhane tumrap Baladewa. Mula tampanono. Ha kuwi ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Heeh. Ananging nek nganti Baladewa nggetak aku, aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nek nganti ana sing nyuwara elek karo aku, wah, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho, Rek. Kowe nek omong kaya ya-ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek wis ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sakarepmu. Asli tenan. Lahir batin, lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk, aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Amarta Ndorowati lan Mandura, bapak perlu pusaka telu kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka telu, anakku telu, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngunekke jerapah. Kowe apik, aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gong-gong karo bapak kok kaya ngono to. Ha ngunekke wong sampenae dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lair ning jagat. Mulai do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Heeh. Wong tuwa deleh ember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa deleh ember iki? Monggo sing deleh dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Heeh. Nek sing delehke wong liya sampar bapakne, deleh ember cenangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ha ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kok nek anakku goblok kaya bapakne, ya aja mulane, aja. Men pinter, men tumangkar budine. Heeh, ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada cancel, Pak. Cancel piye? Niki nggen kula sekonten genduren patanggon. Mula kula tak mangkat genduren sik, mengke nek pun rampung genduranan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakarepmu, sakarepmu Bagong. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa. Ong kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lir wuwu sing duka cipta ber budi mandana raras ing ong ong sidhem madaning paduan Karang Kadempel. Nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Ki Lurah Semar tinampi ingkang putra tetiga Ki Lurah Nala Gareng Petruk Sumawana Ki Lurah Bagong. Dados sakoling mangke kasaru geder njaba. Sami alok yen tana priyagung kepareng rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel. Wantun minggah madaning pendhaping padukuran. Katingal longok madaning padukuran nenggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena, Raden Gatotkaca, Raden Hanantaraja datan kantun Raden Abimanyu dumrojok tanpa larapan karya cingak kang samya mulat. Bye. Ngliwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambreganggeng awito denceng dencengan om blegegek ugek sadulita mel mel pitike jago ora padha tarung, prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa Nala Gareng, waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu truk do rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glugong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Ardo ngapa ya, Truk? Ambo. Engko gek gawe kisruh. Ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik. Nggih, Pak, ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha, Kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha, Kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula, Den. Iya Nala Gareng tak tampa. Ya, Nala Gareng tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula, Den. Iya Nala Gareng tak tampa. Iya Nala Gareng tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Gareng tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula, Den. Ya Petruk tak tampa. Ya tak tampa, Truk. Ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula ketun nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tampa anu pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya mung pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Weh, aja ngece nek pangestune putra-putra iki ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi, Truk. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang mboyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang mboyong sowan marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen ta watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Karang Kadempel kene katon padhang jinglang. Bareng tak titip priksa padhange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning bale wisma Karang Kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa mongko ora sakbaene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging ingkang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kyai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen sasmita ingkang ndak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upama ta kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan, muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Arepa ming batur kaya ngene ning nek diimpekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitengesti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Truk, wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure, ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ayo coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa Mir ora? Impen ki ana telu lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadaradase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-nan kae aku mapan sare, Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora ya, ngerti kok ya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk, Bagong. Dadi impen kuwi wancine ana tegese. Oh, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Weh lah elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Delok nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku wis nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire engko, Tru. Malah dibedhekke saiki iki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar mimbungan bangun, bongan bangun. Nang ndi-ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumangsane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok mbungan bangun, mbungan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Heeh. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ming kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka telu. Pusaka telu apa? Siji pustaka Jamus Klimasada, loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cengclemong saguh. Sowan teng Amarta Ndrawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep Sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki mung ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbok perkara mukti munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan eka wisanggeni maya. Wisanggeni maya Wisnu Pradena ing kong. Yen mung bab perkara kuwi aku sago mbantu kek. Sagah, sago. Iki mboten enteng lho, sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena ingkang bakal sowan marang Praja Ndrawati. Matur karo Siwa Ndrawati. Bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adhiku Wisang-Risangan ning Ndrawati, Mar. Mengke nek Kang Wa mboten maringake, nek wakku Ndrawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggep Siwa Ndrawati kuwi ora ngerti lelabuhane kakekne Semar. Mula wis dadi deping tikat nek nganti ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garbaruji. Siwa Semar, aku karo adhiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Yen ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Puntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ha niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni tiwas mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathukku, Reng. Ngopo? Demen to? Ha ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku wetok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa. Krasa no meriang awake. Bagong ora gelem nderek ndaramu Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkeme mer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok sak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi waton mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono tak sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku truk ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampe naik dhewe. Sago ora? Aku ki arep lara, Pak. Sago ora? Lho, lambeku wis garing. Sago ora? Mataku teng klebir, Pak. Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah, ndel ora. Ah, wis pahit iki. Ha tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh wong prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo, mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku engko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Wah, ya pengen. Aku ki ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Bola bali ya ambles bles. Kira-kira ana kesempatan bles. Ning udu bumi. Ya wis ora apa-apa, mengko ambles bumi karo aku. Nggih. Iso ngayomi? Iso. Asik. Wis duwe pengalaman anyar truk tak mangkat. Ah, mugi-mugi sedaya sami rancak nggih, Ndara. Ing rekat lampahing rata tanpantara prateng sukuning arga ram kang tumingal. Ong ram kang tumingal dendeng saengga praja. Om dereng ngantos jemangkah sangganing Waraputra dumraja tanpa laraban rawuhing Begawan Durna. Nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nenggih Ki Lurah Nala Garing Petruk Saha Bagong. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh sami wilujeng mrembahan. Ah, gandhak mleguduk swalu gembal sumorante sumorante hawela hawela. Ayo Semar. Niskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih mrembahan. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bekti kula penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bekti kula penemban. Oh, Petro kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petro. Nggih. Penemban. Bekti kula nggih penemban. Oh, Bagong, tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih sangat anggen kawin ndadosaken jimat paripe. Tro. Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu ya. Weh, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane leceki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane icuk-icuk nglincipi carang papak adu kono adu kene. Mula, Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya, iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup, ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Heeh, mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndhog bosok ya kuwi. Kok ndhog bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ana ing Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binatara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar, ning kanggo njaga marang sakabehe ingkang diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun Panembahan. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abjad sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapak Panembahan, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi Ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten ketang namung sakuruping damar saumuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangu Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi ngrobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawakaning Nalendra Ngastina Semar, supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan. Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah ana negara Ngastina, oh pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo Mas. Lho, apa ora gleleng? Omamu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalendra? Omah kok gendhenge ora komplit. Ana gendheng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kae wis tak cawisake kereta kencana. Ing atase ming batur, ing atase ming panakawan, kok dadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana, dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titihane Semar. Apa ora gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kon nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungan anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Hmm? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuhing anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuhing Nalendra Ngastina bakal nampa paukuman ingkang sakmurwat kalawan keluputane. Apa kelakon? Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Truk. Tata-tata lho, Truk. Siap. Itu iki rembugane wis mulai memanas iki. Heeh. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku, aku ya manut. Aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa, wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Truk. Heeh. Apa aku wae, Truk? Wani apa kowe? Wani. Wis ora do ting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu Panembahan. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedheng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyagung-priyagung negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjangkamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres kringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku. Mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon mbangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetha kowe ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso terrealisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kogel ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wangsulamu ingkang kaya ngono mau, sayekti kowe mung nolak alos ngarang apa sing dagal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alos karo keparengane Begawan Durna, wah, apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa paukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhe neh, kowe nampa hukum pidana pati Semar. Ame ngarep nesuhe kok cucul sarung lho kok. Kathokan training nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngratu. Ah ora urusan. Lho, iki Bagong apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku arep rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono, muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket, tak bondo, tak krincong sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora patek seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki ki SH. Waduh. Ya Pak ya? Heeh. Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan. Dadak sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anake Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean sampean. Sampeyan ngomong sampeyan dhewe niku nganggo nglirik ngiwa nengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis sapa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik brus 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 remuk sampean. Loh, iki iki putu-putuku. Antasena ki putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampean. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku mung manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring dawuh apa-apa karo aku, aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nuthuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa gelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipengpengke gong ora. Aku nek mung jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, tange lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti akeh kancane, akeh sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine akeh mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes wis kowe. Anggere kokean omong ciak dhewe. Diciaki dhewe diantel. Oh, ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial ki ngerti. Ya Mir? Heeh. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Atonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe, kowe gong, kowe karo bapak kok. Wis ben mengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange Begawan Durna ngene bakal mboyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadak kowe ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejak apa kowe? Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ha ta? Nek nek ora nggawa Kurawa kowe nang ndi-ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nek nggawa Kurawa, wah, cangkemmu kaya mercon. Car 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 car. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, eh. Ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayate kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mati karo bekan ngono. Ha iki jenenge wong ora sport. Apa, Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif apa ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tenguk-tenguki ngapa? Aku apa? Heeh. Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye ngono lho. Ha kowe nek seneng nek aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh e, Truk. Aku kok nantang. Aku men ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkon ning Amarta Petruk. Sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Ha iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara, sing temandang iki. Wah, lah edan cah bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang, jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone ra jamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora taces-taces ning sirah lho ini. Aku wong tuwa ya digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong kok. Ora wani. Ha kene Ndara wis anggeni sing luwih enom ra wani, Gong. Wah, iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku gluduk ngono piye. Seneng kowe ndadak urunan tukoke kursi roda ayo. Oh iya ya. Heeh. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatamu ki nek mandi nang aku, wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ha wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena ya. Rasaku bebantu karo Kakang Antasena kek. Ah, ampun. Mboten sah. Sampeyan ngaso kemawon. Sampeyan niku arepa nuwun sewu tinemu taruna ning kula pircaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengke rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semar yo. Monggo den kula kanthi manjing salebeting Bale Wisma Ndara Abimanyu. Iya iya Simo Semar, aku mung kari manut. Nala Gareng Petruk Bagong dalem Pak, dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula Karang Kadempel kesempyoke ngaradan. Aja nganti ana ing kesempyoke ing peperangan. Nggih, siap ngestakaken dawuh. Nggih, Pak ngestakaken dawuh. Nggih, Pak ngestakaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun, Pak. Kemarin Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bale Wisma kairing gendhing menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpake kereta Jawa. Ora kepruk watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kaya kok karo aku kok gege mangsa ta kowe? Mboten, Bapak. Kula niku tresna kalih bapak. Ah ora ditumpaki kereta. Pripun dusung? Hus. Duapure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Dedel ora ora ndangdut kok. Nggo kondur ngedaton ora. Dedel-dedel apa? Aku njaluk. Setro ora ngawur le apa iki sing mbonang ki iso ora. Sale iki pembonang ki gantian iki. Benjelan. Oh, pemain cadangan. Heeh. Ngono ae sing mbonang ora iso ngrusak. Nganu aku iki dapukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing mbonang ki andalane saiki ming ngono. Nabuh ora penting, sing penting ayo ben ku gayeng-gayeng kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Gong. Peksi kuwung ora. Monggo. Iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Heeh, anu nggih. Kae sawangan rantak-rantak lakuning para Sata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngenerana ing bali wiswane wong tuamu ya kuwi Karang Kadempel. Kaya aja jirih ya, Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten, mboten ajeng wedi. Bethono, tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani. Ora usah melu-melu jotosane, Gong. Siap, kula methoke. Wah, gleleng iki aku. Kepapak keperanggul mungging ayuda. Kepapak bawat nyobentar bawat nyobentar. Ong kepapak nyomungging aloka. Ong mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malah-malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok ala. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wis, kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin nggunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ayo monggo nek arep do mlebu ICU. Aku wis ngelekke lho. Nek nek sampeyan nekat nuwun sewu niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat, Ndara. Nek Kurawa nekat kowe ora usah melu-melu go jotosane kabeh pakde-pakdeku. Modar ora kowe. Aja mung pakdemu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Lho niki ngestaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang Kadempel tak bumi angus. Silakan. Ning nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun cekecake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pak De nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena. Wah, mati kowe. As. Ayo. Mati aku. Oh, mati. Yo. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Mati. Hoi, balik iki. Woi, hei, hei, Antasena. Waduh. Monster. Kok kabake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe? Heeh. Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena, Antasena. Blup. Kena dodo. Tembus. Tembus apa lagi dekoke? Tumbak tak usung tak nyem nyem nyem. Nyem nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbak tak dudut samploke sirahe. Surtayu men iso salto kaya sampean mau lho. Heeh. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk, petuk ndasmu kuwi. Nek tumandang ampun ora jaman-jaman. Rampungi, rampungane asip mangkat jalan. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartomarma. Ayo endi Semar? Kukupen Jiwana Yantaka. Bedan dadare Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sadyadamu modyar dene aku. Kono. Wah! dhewe-dhewe. Bagong idolan Ndara Antasena aku nek ora. Ih, gemes aku. Wah, Ndara Kang muni. Trampile tak jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Iya, ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi, Ndara. Iya. What? What? Wah. Ngenengke. Swatama anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Ana waduh mati aku. Candak sira isok wah banting. Halo. Wah. Seneng aku. Iya. Waduh, Swatama ngantem. Yes, yes. Ora ana apa-apa. Set. Cuk. Yes. Wah. Titenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nek gandeng sampean ku bendara. Ngopo Petruk? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paring kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah aku. Ora, tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Lho saka kuwi mati kowe nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padhake ora. Wis jajalan cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Ambles bumi. Piye Petruk? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek ora tak pamerke gareng tuman wae sak. Ayo terus, Den. Samberi ngono ya. Samber kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perange Ndara Garukaca? Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara. Set set set. Urawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangga ra. Arep endi cah? Ndara, ngopo? Sakit manah kula, Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang ngraka. Heeh. Petruk niku diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet ambegan. Sampun apa, Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. padake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Nalindra Pringgondani Raden Ki Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk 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 ora kurang ajar, Truk. Truk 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 ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk truk ora. Kaya bel. Jijik reng. Aku iso jijik senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimingi. Yo yo yo. Gong, eh. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Truk nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Wah, edane. Kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetoke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Kowe diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah, kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ora njaluk sik koclok kae. Bagong ki nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, eh. Ndara, Apa? niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Kowe iki rasa ngelucu. Antarane sampean lucu aku kalah pamor. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso. Nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Ming pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petruk ora gareng nggawa ember. Oh, telek. Iya iki. Lah iso aku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku ngleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe Gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Ndobus. Iya. Ndobus ki ngapusi. Ya iya. Sawah. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Ah. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel, rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Truk, kowe iso ambles bumi? Iso. Digraji ndase wani ra? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Ayo, kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng, gleleng. Graji ndase wani ra? Atene sigar. Ah, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Iso. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, Lihat kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong-gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe, kowe. Aku ora tegel e. Gareng. Ngene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya, tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing ngutang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitoke malah kewalik saiki. Nih, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis gak wis, mari toto gatake wong modar lho. Aku tenan ora kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Truk? Iya. Pokoke sak entuke obat ijo ya ora masalah. Iya. Brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati drei. Edan. Mentol e, Truk. Edan. Piye? Coba nyunyono wetenge Petruk. Weh weh weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendo. Oke. Yo, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njaga Indara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrot apa? Ora. Aja bokon sikil. Engko gek sing ampuh mung ngendas tok. Ora mung nggon aku ki ampuh sak gagange ora mung ngendas tok. Edan ora apa-apa. Nang nggon nempoknya. Edan ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo yo. Kathok kundi. Munggah kok kathoke diceneng. Ora ora nglereng. Dene mereke mung JT Man. Kene to Kang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 3-3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gah aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles iki lho. Ya. Gong gong gong. Gong. Rambutku. Ayo kah ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksa Citraksi arep gegerke Karang Kadempel sampya dening aku. Ayo Reng, yo. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah, tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu, konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong ancamane ming siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petro saiki iso ambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Arab segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe? Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki ndasmu. Ya, Tru? Heeh. Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya apa, Tru? Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal mandake. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ayo komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya, iya. Iya, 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 iya. Aduh, aku anggere krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekanda wis tak mulih Kurawa tak jake bali kabeh. Kole gleleng malang kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Ngapunten arang kesupen. Weh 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 weh. Pripun, Den? Wis sak jam luwih. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu. Nek mlethek. Oh iki ki jaminane ming sak jam. Ming sak jam e. Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep tak dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris, wah tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh ya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuke nggih. Iya, kula celuk kon rene. Parika den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani gandayani. Ong Trisanya purnama sasi kilar-kilar. Oh, aku dawuhmu nyendikani. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuhi supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wae ora pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Yen pancen kaya mengkono aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adhiku lanang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek. Ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namung ngantos ninggal tata krami. Ya ngono Kang Mlinge kene Semar ya wah ngestoke dawuh. Ya Kang mangkat. Ayo Dimas tak dherekake Yayi. Busa uyun Ganduhan rimang Om Lerena tanpa kanin yen tan tuluso Hamangku sang dyau Tama nalindra mudha Om Om Ing Jagat mangestu karo wayaptul jagat Setyaki wonten timbalan Mara prayoga nunggun ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas. Bli sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun. Tatanan kang padha gantung seba jeneng ingsun diandangu marang suwaning atmajaku sakarone. Aja nganti ning padha saur manuk Kakang Pati Udawa. Kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat sinuwun. Anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa jemong kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Wisa nggeni padha raja sakmratamu nggir. Pengestune Siwa Ndorowati slamet tekaku wa aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndorowati. Iya ya tak tampa cah bagus. Pengestune wong tuwa tampanana ndak gegem ndadekake jimat. Antasena padha becik. Pengestune Pak Dewi Wilujeng. Aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pakdi. Iya ya. Antasena ndak tampa pengestune wakmu Ndorowati tampanana ndak gegem ndadekake jimat. Kulup ana wigati apa? Sowan tanpa tinimbalan katon gita anawung wigati. Mara gage matur marang wong atuamu ing Dwaraka nggir wisanggeni. Ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndorowati ndungkap angka 2. Wale-wale apa wa? Sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe, kuwi babar pisan ora. Nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka. Lho lho. Dadi pengawakaning Kakang Semar, iya mancen mengkono. Kosek to. Sira kuwi atmaja ing Madukara, lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine. Ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora, nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar. Njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra. Mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya. Tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar. Lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel, Siwa Semar ngendikake yen kepengin bangun desa. Mongko syarat sranane ora enteng. Syarat sranane apa nggir? Wisanggeni. Syarat sranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndorowati ing wigati. Mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndorowati Sekar Wijaya Mulya. Tak suwun ngampil, tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel. Yen dikeparengake matur nuwun, dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndorowati yen ta ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndorowati. Ing Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Om jagat wasisaning Ubathara Wayabthara jagat Wisanggeni. Siwa Ndarawati piye? Yen lumrahe aku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar. Jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndarawati lan tumrap pribadining Nata Ndarawati. Pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndarawati persasat kepotangan budi kelawan Kakang Semar. Nanging kosik ya nggih aja nganti kesusu. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Etungane ngene, cara agal-agalan wae. Aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila Geni. Saiki marata coba hitungan. Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming panakawan. Kakang Semar kuwi panakawaning Ngamarta. Kakang Semar kuwi panakawaning Ndarawati. Ing atase mung kepengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana. Ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya. Apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadewatan. Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba amung kagunganing Nata Ndarawati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana dhewe Wisanggeni, mula sing gedhe pangapuramu. Yen to balimu marang Karang Kedempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya. Ingkang wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar, bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ingkang bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya Wisanggeni. Pakde, iki rasan dadak kok nuwun sewu, kakean pengendikan sing tekan kono-kono sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen to Nata Ndarawati kepotangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh kepotangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora? Nek tak paringke, matur nuwun. Nek ora, aku wis diwenehi purbawasa karo kakekne Semar lho. Lho, purbawasane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenehake ngampuk ning Ndarawati. Lho lho kose, kose, sabar, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndarawati iki? Kose